Nuwun para pamirsa pandhemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun Nini Klenyem kanthi ira-irahan mustika kang paling aji. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dados panglipur manah panjenengan sami lan saged dipun tampi kanthi renaning penggalih. Sumangga dipun pidhangetaken. Putrane Budarna Mono loro wadon kabeh sing wiwit isih cilik wis ditinggal seda bapake ya Pak Sudarno sing biyen ngasta kepala sekolah SMP. Dik semono seda merga ngalami kacilakan tabrakan nalika arep tindak mulang. Kundarti putrane sing barep saiki wis kelas 3 SMP, wondene adine Kuntarti lagi kelas 6 SD. Kaya ngopo susahe Budarna sing minangka pedagang batik ing wektu iku ditinggal seda kakunge katik tininggalan putra loro sing nedeng-nedenge kemragat. Sarwa-sarwi dipikir lan ditandangi dhewe. Tujune putra-putrane mau padha pinter, pikirane lantip, tur yen dituturi cepet tanggap. Kabeh mau gawe bombong atine wong tuwa. Lagi wae Kundarti tamat SMA wis dilamar pemuda putrane kancane dagang Budarna sing sok nderekake ibune menyang daleme Budarna merga ana gegayutane karo urusan bisnis. Rene ora pisan pindho nderekake ibune menyang daleme Budarna. Mesti wae pemuda mau banjur tepung karo Kundarti lan Kuntarti. Sidane Budiman jenenge pemuda sing nyambut gawe ana bang swasta mau mambu ati marang Kundarti. Dheweke ajak-ajak Kundarti mangun brayan. Gandeng uripe Budiman katon mapan, mula Kundarti ora kabotan. Nanging Kundarti duwe punagi sok yen wis dadi bojone tenan dheweke bakal njaluk dikuliahake. Budiman saguh mula banjur nikahan. Lagi entuk setahun nikah, Budiman dipindah neng Malang, dikon nyekel kantor cabang sing dibuka ning kono. Kundarti ya ngetutake bojone ning Malang dikuliahake ana kono. Saiki Budarna mung karo Kuntarti, nanging bab sekolah Kuntarti Mbak Yune ya melu ragati, dadi sanggane Budarna rada enteng. Apa maneh saiki ponakane ya putrane Mbak Yune sing wis dadi dokter ana Surabaya kerep tilik uga kerep ulung-ulung bulike kanggo ragat sekolah Kuntarti nganti rampung. Kegawa merga pinter lan karep kuliah Kuntarti lancar lan ditresnani dening kanca-kancane. Watake grapyak semanake, dasar kasinungan rupa Sulistya, mula ora mokal yen Kuntarti dadi kembange kampus lan dadi kekidungane para mahasiswa. Akeh sing kepengin macari ning Kuntarti mung nganggep kabeh kanca biasa. Dheweke tansah nglegani yen diajak ubyak-ubyuk sinau bareng-bareng ning perpustakaan utawa kegiatan kampus. Ning uger diajak omong-omong bab katresnan, Kuntarti ora tau nanggapi lan ngalihake rembugan menyang perkara siji. Nganti kanca-kancane putri padha gumun
marang pendiriane Kuntarti sing kuat lan teguh mau. Sidane pas taun rampung kuliahe, Kuntarti lulus kanthi gelar sarjana ekonomi. Kabeh bungah ibune Kuntarti lan uga Baskara, malah dheweke saguh golekake gaweyan yen Kuntarti wis karep nyambut gawe. Nanging Kuntarti kandha yen kepengin ngaso karo mikir-mikir dhisik. Pandangune Budarna marang Kuntarti sawijining dina. "Nduk, Kuntarti, kowe wis dewasa, Nduk. Pantaranmu wis akeh sing padha nggendong anak. Wiwit isih SMA, ibu kok durung tau weruh kowe akrab karo priya apa maneh sing jenenge pacaran." "Bu, ibu mboten sisa menggalih kawontenan kula. Benjang menawi kula sampun nyambut damel dados tiyang sukses lan saged males kesainan dhateng ibu, nembe kula manah bab ningkahan menika, Bu." Diwangsuli ngono iku Budarna wis ora ngendika apa-apa maneh, awit ngerti marang watake putrane sing bakuh lan kuat pendiriane iku. Sing jarine Kuntarti arep ngaso lan mikir mau, sejatine kanthi meneng-meneng dheweke wis ngirim lamaran gaweyan menyang pirang-pirang perusahaan. Mula ora nganti sesasi Kuntarti wis entuk panggilan kerja ning perusahaan asing. Tur syarat kesarjanaane uga wis pas. Nanging sadurunge nyambut gawe luwih dhisik kudu ditraining sesasi lan fasih basa Inggris. Kuntarti ngerti basa Inggris ning gandeng dudu bidange nalika kuliah. Mula niate arep kursus nggon percakapan njupuk sing kilat sing suwene 3 sasi, wektune esuk lan sore. Ibune gumun dikandani bab kekarepane putrane mau. Sajroning kursus ing wektu sela, Kuntarti tansah sobo ing papan wisata. Perlune karo ngetes diri bisa ora omong-omong karo wong bule. Pranyata kok bisa banget, kepara lancar. Ing kursus gurune ya kandha nek wis cukup becik lan ya dinyatakake lulus sing wektune ora nganti 3 sasi. Ing perusahaan asing mau, sawise dites, diseleksi lan rampung training, Kuntarti ditampa minangka karyawan tetap. Ya merga tumen-men lan tansah bisa gawe legane bose, ora nganti 5 taun nyambut gawe, Kuntarti wis bisa tuku omah sak lemahe utawa lelangan sing ora dingerteni dening ibune. Omah mau banjur disewakake. Pokoke Kuntarti kepingin gawe kejutan marang ibune. Ngepasi dina malam minggu Baskara teka, kupuh anggone padha metokake. Biasa ukir mara Baskara mesti karo nyangking oleh-oleh ngrengiyek. Sawise didudah, sabagian banjur padha dianggo wedangan ing kamar tamu. Jroning padha jagongan, Baskara kedhep tesma panyawange marang Kuntarti. Dene saiki saya katon ayu, ketok yen wis diwasa mateng. Gek saiki wis pinter ngadi busana lan ngadi sarira. Cahyane saya katon mencorong nggugah ati lanange. Kowe wis diwasa, Kun, ngopo ora ndang duwe pacar? Pacar, Mas? Ora gampang. Aku tak mati-mati dhisik, Mas, golek wong sing kaya Mas Bas, gagah, ganteng, gek pinter golek duit, wong dokter utawa paling ora ya pengusaha, Mas. Perlune aku ora ketayalan nyambut gawe kaya saiki iki. Dek ngono atine Baskara. Gek Kuntarti kuwi ya ana ati karo aku, kaya aku saiki marang dheweke. Ngono batine Baskara. Nalika Budarna njedul saka pawon, Baskara njur matur,
bule nggo pados angin tindak mall punapa dateng pundi pados punapa kula dherekaken mumpung kula mriki bule. Kowe nek kene pirang dina to Bas? Duka bule, sauger sampun dipun bel kanca kula kedah wangsul margi badhe wonten seminar ning dereng cetha wekdalipun. Oh, ngono to. Kuntarti sambung. Ya dilegani to Bu, ora ketang mundut selendang utawa tas. Ya, ayo neng toko batik wae ya Bas. Inggih bule. Wong telu banjur budal numpak mobil Baskara sing isih ana latar. Bareng wis tekan toko batik, Kuntarti sing lungguh jog mburi kandha. Bu, Mas Bas, aku ora nderek medun ya, tak tunggu mobil wae. Sirahku kok krasa mumet lan awakku kok rada panas. Mau kok ora kandha to Kun. Ya wis, Dik, ora apa-apa. Dik Kun pengen apa tak pundhutake? Pitakone Baskara. Rasa Mas. Sawise cukup butuhe banjur padha bali. Nalika wis tekan ngomah sawise nulungi Budarna mudhun, Baskara buka lawang mburi terus ndemek Kuntarti. Awake pancen panas nuli kandhane. Nek kene dhisik ya Dik, aku nggawa obat-obat darurat kanggo ning dalan kok. Tak jupukake sedelo. Ora suwe Baskara wis bali nggawa obat lan banyu putih ning gelas oleh nyaut ing meja makan. Obat nuli diombekake marang Kuntarti. Mudhun saka mobil Kuntarti didabyang Baskara sing banjur nglendot ing awake, digawa mlebu kamar banjur ditorokake. Mbok menawa saking mumete Kuntarti wis njur merem wae. Sawise ngemuli awake Kuntarti lan nyawang meneh kanthi tanek, Baskara banjur metu nutup lawang tumuju ing ruang tamu nyetel TV. Budarna niliki kamare Kuntarti, ngenyet-nyet sirahe anake sedelo. Pancen awake Kuntarti panas ning gandeng Budarna nyawang putrane katon yen wis turu pules, mula banjur metu. Nalika liwat kamar tamu, Budarna ngendika, "Wis kune Bas, nonton TV ijen, aku tak ngaso ngelobaya, rasane kok pegel banget." "Oh, inggih bule, sumangga." Budarna mlebu kamar ngancing lawang wis ora metu-metu maneh. Baskara ijen nonton TV, pikirane dadi kelingan citrane Kuntarti sing ayu. Dik mau sing lagi wae nglendot ing awake Baskara. Atine dadi umyek kepingin nyawang Kuntarti sepisan maneh. Mestine dheweke pules kena dayane obat tidur dosis dhuwur sing diwenehake. Tenan lawang diduwa gampang, Baskara nyedhaki peturon nyawang Kuntarti, atine tansaya umprik. Alon-alon nyedak didemok njur diaras. Kuntarti ora obah, ati lanange dadi kobong. Pancen ana unen-unen yen sepi iku nggawa lali. Waya esuk trontong-trontong Kuntarti nglilir, kemul disilakake banjur tangi lungguh. Awak kok krasa lara lan lemes banget. Iba kagete nalika ngerti dastere bledeh tekan ngisor, kotang lan kathok jerone nglumpruk ning dipan. Nalika mudhun saka dipan, Kuntarti weruh ana tetes-tetes getih seger ing spray sajak isih teles. Kanthi sempoyongan dheweke mlebu ing kamar mandi kamare, lungguh kloset sak perlu pipis. Aneh, pawadane krasa perih ora kaya sabaine. Dek, atine krasa yen wis kelangan gedhen, yaiku kelangan keprawanane.
Sapa maneh yen dudu Baskara pernah kangmasé kuwi. Sanalika atine muntap, tangise sing wutah diampet sabisa-bisane supaya ora kapireng ibune. Jroning batin Kuntarti nekat yen wis kuat awake bakal golek tiket nusul Baskara sing wis nyidra resmi. Piye munggo tanggung jawabe? Awit kanggone Kuntarti keprawanan tumraping wanita wetan kuwi mujudake mustika kang paling aji sing mung bakal dipasrahake marang priya sing dadi sisihane. Cuthel.